Dek Putri. Nggih Kang Mas. Derek bingah kula ingkang sowan. Kagem panganten kekalih. Nggih. Mbak Tri Susilowati kalian Mas Rahmadani Nurfianto manjing dados keluarga ngayem tentrem bagya mulya donya prapting belahan. Amin amin. Enggal pikantuk tangsuling katresnan kang wujudipun golek kencana ing bangkit tata jalma. Amin nggih Kang Mas. Mugi-mugi dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah krana menika ing rawuh semanten kathahipun para pinisepuh nadhe ngendika bilih dongane wong 40 padha karo dongane wali siji. Oh ngono ya Mas. Iki dongane dijabah engko penganten sakwise dipahargya dang diparingi keturunan. Iki kojur kok. Ngambara ing angalangut bebasan tanpa tapi makin nawa ngimpi iki tak toke lagon ngimpi iki mergone mau aku esuk mau tangi turu wis di WA piye kene. Heeh piye Mas. Mas nyuwun langgam ngimpi pun bawane pun palaraken. Oh ngono. Pisungsum kagem Pak Widaya, Dishub. Oh, ingkang ngersakaken lagon menika Pak Widaya. Berarti menika siang menika rawuh napa? Nggih, Kyai mriki kok. Oh, inggih. Tan kata lempen ugi pun kintunaken kagem kadang besan ingkang saking gudang. Dirawuhi dilenggahi Pakku Gedhe. Oh ngono Pak Mas. Digiya wilujeng lenggah Pak De. Ya, diaturke langgame ngimpi. Monggo diajeng. Kula diati-ati le nyuwara ya. Oh, aku ngerti berarti ora gelem bahas masa lalu mergo ono Pak Demu. Ora. Seripet, seripet, limpiane mrak. Wiragane hang lam
mlaku rono to. Mlaku rono. Nah, rono-rono ben rata, mburi-mburi kae. Ayo. Ya iya. Ado-ado kok Solo 3 di rawuh kirene kok. Gen rata, ayo. Bener. Mbak Putri. Sampun dipun aturaken.